nggih Kak Semati monggo kula aturi ngendika menawi saged kula jawab menawi boten dados PR. Tujuan urip manungsa ning alam donya ki apa Kak Semati? Pertanyaan yang mendasar. Harus diketahui oleh setiap manusia yang ada di muka bumi. Tujuannya urip nang alam donya iki ora perkara den. Manungsa kagawuhan sepisan iqamatul ubudiyah ingkang nomor kalih menika ngimaratul ardi. Jumenengaken ibadah lan ngramekke bumi. Rong perkara kuwi mau kudu dilakoni ya Kakek Semati nggih. Saben manungsa kang taklif menika kedang nglampahi rong perkara. Setunggal iqamatul ubudiyah ingkang nomor kalih ngimaratul ardi. Saged kasembatan kekalih menika menawi manungsa tansah nderek dhateng panutan. Mboten asame junjungan kita Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam minangka nabi lan rasul pungkasan den. Pramila Kanjeng Nabi minangka dados panutan kula panjenengan sedaya dinyatake wonten ing Al-Qur'an. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Uswate pangeran boten sembarang pernyataan. Sing nyatake sing ngendika menika Gusti kang karo jagat. Manungsa kedah percaya lan ngestokno dawuh menika. Ngono kuwi ya Kakek Semari nggih. Adonggon parane ora menangi piyantune Kak Semati. Mboten menangi piyantune lan uga adonggon parane ampun sumelanten. Kepiye Kak Semati? Lah para kiai sinebut ulama al-ulama warasatul anbiya. Mila wonten pundi-pundi lah kok wonten jejeripun ulama. Mangke para santri saged mangertos Kanjeng Nabi kados teng Tlaga Guwa mriki. Niki cara pegunungan iki wis meh njumbring saloka niki. Sediluk maneh niku munggah Sidratul Muntaha nggih mangke. Ngono kuwi Kakek Semati nggih. Nah niki permukaan tertinggi mulane ya wis rada kemrengkes rasane. Den mila menawi kula panjenengan sedaya kepengin saged iqamatul ubudiyah wa ngimaratul ardi kedah asring-asring ngenget-enget Kanjeng Nabi.
kopi sing penting lebih amplop. Wis kek sabar tomel. Nen mula panjenengan sedaya muludharmani sabar mapak kepara mlebet kepara badha mulut sami tasih merlokke muludan mboten siang sonten dalu kados wekdal menika gitu nggih rencana kula cekapi sakderenge jam 3 mergo umume manungsa menika cek kumat-kumatan kadang kumat saya kumat sing rawuh niki kata saene napa kumat saene muga-muga kathah saene Allahumma mula den niki kula aturaken wau bakunipun muludan kanthi petilan sulukan Ulan mulut lainipun Kanjeng Nabi sang guru sejati Ulan mulut jeneng mulut saking tembung maulud wonten wulan tenggene taun Jawa riyen Sultan Agung Hanyokrokusumo ngawinke taun Jawa kaliyan taun Hijriyah etangane sami Komariah mung didamel benten nami wulanipun bulan Muharram dadi Suro Sofar Sapar Rabiul Awal mulut Rabiul Tsani badha mulut Jumadal Ula Jumadil Awal Jumadal Akhirati Jumadil Akhir Rejab Syakban Ruwah Ramadan Puasa Syawal Bodho Dzulqa'dah Dzulqaidah Dzulhijjah besar perlune apa kakek semalam menika wonten pangandikan ngendikaken awit dipun tenger kanthi kados dene wulan Rabiul Awal dadi mulut kersane tiyang sami eling wonten ing wulan Rabiul Awal den lairake manungsa kang gedhe perbawane niku nek saya mentalani kula sedaya ngatekke napa ngantuk napa ngatekke muga-muga paham Allahumma wong sing gedhe perbawane mboten sanes Kanjeng Nabi ingkang pun sebataken ahsanan nasi khuluqan wa khalqan mulut apa Bu mulut dari kata maulud kang den lairake mula sinaosa wonten keterangan sanes monggo menika ingkang kula agem den wulan mulut lainipun Kanjeng Nabi wulan Rabiul Awal utawa wulan mulut rumiyin 571 Masehi tepatnya di 20 April ngepasi 12 Rabiul Awal Ramane Raden Abdullah Kanjeng Nabi Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib bin Hashim bin Abdul Manaf bin Qusay bin Kilab bin Murrah bin Ka'ab bin Lu'ay bin Ghalib bin Fihr bin Malik bin Nadar bin Kinanah bin Huzaimah bin Mudrikah bin Ilyas bin Mudhar bin Nizar bin Ma'ad bin Adnan. Hafal nggih? Hafal mboten? Mboten kudu hafal. Nek kula nggih kudu hafal, pati-pati diundang kudu hafal, kadang wis hafal ora diundang-undang. Ben, mula masyarakat Talaga Guwa menawi disuwun pirsa nabine sapa? Jawaban terang terwaca Nabi Muhammad sing sapa? Muhammad sing bin Abdullah. Kurang mantep maning bin Abdul Muthalib. Mboten nonton lintune. Niku nggih Kanjeng Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan menawi kula panjenengan sedaya sami mireng suruhan kula wau lajeng dipun terangaken ibune Siti Aminah aning Mekah lairipun ing Madinah madegipun niki nek saged baleni suruhan kula dari peserta pengunjung pengajian para hadirin hadirat sedaya nek saged mangke teng gara-gara kula aturi minggah panggung mriki suluk kala wau kula paringi bonusan nggo tuku napa sing saged ditumbas 300.000
jejere mboten namung nabi ning ugi rasul. Utusanipun Gusti harus menyampaikan apa yang didapatkan. Nah, menika lajeng dianggap berbeda dening para-para teng kafir Quraisy. Amr bin Hisham Abu Jahal, suku Quraisy, kepala sukunya beliau, rumangsa nek Kanjeng Nabi kok beda njuk dadi memala disatroni dening Abu Jahal, Abu Lahab dan Abu yang lain sing kawal-kawal. Kejawi wonten pamanipun Kanjeng Nabi sinaosa malih tenger abune Abu Thalib. Bu, paman yang sangat membela Kanjeng Nabi. Niki mawon dipepet jadi kafir-kafir Quraisy. Abu Thalib piye carane ponakane kaya aja dakwah. Ning Kanjeng Nabi menika lamun srengenge dicekel ning tanganku, rembulan dicekel ning tangan kiwaku. Surang-surang dewan kara kingkil basarun lakal basari itu Kanjeng Nabi manungsa ning ora kaya umume manungsa ning tetep manungsa. Ngaten. Kula kadang duweni rasa nelongso, kadang duweni bunga jroning manah. Ngaten ta. Kanjeng Nabi dahar, Kanjeng Nabi ngunjuk bentenipun menawi Kanjeng Nabi sekedhik dahar niku jenengan sekedhik dahar. Nggih ta mboten? Panduk nyiduke saking rasane lawuh biji nembe segar, lawuh maning segar, tutupi jangan lawuh maning segar maning. Ini rukuk, ajane panitia iki kok ngene. Ini anak putih-putih ini apa Mbak? Panitia iki ya. Anak putih-putih blunder pin panitia. Luar biasa panitia. Kakek Semar, nggih Den. Sabanjure piye? Nah niki sinaosa nelongso manahipun Kanjeng Nabi. Ini Kanjeng Nabi tetap semangat dakwah. Ini yang perlu diteladani. Susah tidak apa, tapi jangan berlarut-larut. Lanjutkan apa yang harus dilakukan. Aja nelangsa baik. Kanjeng Nabi jadi budaya. Ini tetap semangat dakwah. Walaupun nembe mawon susah. Kopinya enak Mbah Jinan ya. Yang digawani film. Ini Mbah Munir Kulten Jakarta ya digawani kopi. Nah kalau gue sama namanya yang soal Mbah Jinan kan berjot diplekekno duit. Kayak mau kira-kira nek pacitannya orang pada doyan kawak nanya bae Mbah Jinan. Bedane rawun buket banget. Ngajak panganan bae. Oh nggih nggih. Wong nang alam dunya. Niku napa, Mbah? Niku wonten isine niku. Niku di dahan ngono. Karo tamu-tamu. Lan pusan cine padha nindakake adat usumada. Yang berjamaah,
Muga-muga min ahli jannah amin Allahumma. Mulane muludan wonten ing masjid menika supados engket menika papanipun pangibadahan muga-muga greget sedaya masyarakat kepengin salat sareng-sareng mawi jamaah Allahumma. Allahumma. Niki tambah alane Tatin saumbi kang anak mung Habib Bayani menika minangka pangertosan kula panjenengan sedaya den tiang-tiang kota Yatsrib ingkang sowan dhateng Kanjeng Nabi menyatakan masuk Islam lajeng kondur dhateng kota Yatsrib malih sasampunipun kaji lah ngajak-ajak kanca kancane taun ngarepe do sowan dhateng kota Makkah pinanggih Kanjeng Nabi lajeng bablas kaji. Pinanggih sowan Kanjeng Nabi menyatakan masuk Islam lagi dan mengajak Kanjeng Nabi nek boten kersa wonten ing kota Makkah kula aturi pindah mawon wonten Madinah. Srakal acarane jenenge Srakalan terus. Halo. Srakalan jenengan kula Srakalan. Beda lambe. Leres nggih? Srakalan pas puputan, Srakalan pas muludan. Wah niku penting. Puputan maca asraqal toke bayine ngarep dhewe nggawa sentir, gurine nggawa bayi, gurine nggawa baki, gurine maneh nggawa ngawangi sing paling penting guri dhewe tukang sosep. Wonten mboten teng mriki? Mangilku 10.000 lumayan lah. Lumayan. Niki sehingga menawi kok saged memaknai bahwa wacanan asraqal menika mernah-mernahke umat Kanjeng Nabi sing ora menangi piyantune kaya-kaya dirawuhi dening Kanjeng Nabi. Lho menika. Mila nalika kula panjenengan Srakalan mireng waosan asraqal greger atine. Napa malih nek suarane sae. Wa muhayyan kasyamsi min kamudi'u Allah asfarat an hulaylatun ghara'u Allah salatullah monggo alal hadi Muhammad Allah Allah syafi'il khalqi fi yaumil
Allah Allah lajeng dipun terasaken ya Nabi salam alaika ya Rasul salam ya Habib salam salawatullah asyraqal badru minhul misla husni Hattu ya wajh sururi ya Nabi ya Rasul ya Habib salam salawatullah Kulon Ketua PAC PT Ansor Kecamatan Kalibersih dan itu konco-konco PC Ansor PC Rijal Ansor badhe rawuh badhe sowan wonten kula bebo menika nanging kok niki bodhone wulan mulut niki tentang menika sama wonten sarengan akhiripun kula piyambak ora apa-apa amprope utuh dan niki gojekan dan kepiye kakek semelani tiang-tiang Medina, tiang-tiang Yasrib sami bungah termasuk masyarakat Logoguwo lalu menika bungah mulut dan ora bungah itu wagu lho biyen tau dilarani kok orang balik larani malah ngapurani Kanjeng Nabi menunjukkan kebesarannya dengan memaafkan orang yang dulu pernah menyakiti niki sae napa sae? Sae Pak Allah nonton YouTube, Facebook, Instagram, TikTok, TikTok dalam tingkah laku manusia yang mana
Menungso lah kok tegel karo menungso. Wong tua tegel karo anake, anak tegel karo wong tuane, mertua tegel karo mantune, mantu tegel karo maratuane. Piye kan semangaten, Den? Mulutan diuri-uri. Yen ana sing ora seneng mulutan monggo mboten napa-napa niku lak bawa tetep mulutan. Nggih to nggih? Nggih to nggih? Nyadong dawuh kakek sama lah iki. Niki mulai longko niki wajan top niki. Ana cah nom kok nyadong dawuh. Saiki arep ngongkon wong wae angel. Nek ngongkon wong bae ditakoni ana duit apa ora. Nggih napa mboten? Akan mriki mboten. Sunan. Kok tak bagian nang kursi Mbak Sunan. Kok tak bagian mangke sing ngurusi dekorasi. Kok tak bagian mangke nambahi sangune Mbak Kiai. Ngaten nggih. Ngaten apa Pak Jari mados rekening kula ngoten. Den panjenengan badhe kula suwuni Sundata Pitulung. Buta sing teng mriku mang sing dirike, Den. Mendina kumpul nang kotak ora apa. Pirang-pirang sing biring ya pirang. Pengen munggah pangkat tanpa urutan. Nah, melu aku tak kepenake. Kurang tata ucapmu dasar buta laku mola. Yen kepengin dadi wong bener tak duduhake dalane bener. Nuturi kaya kemejang kaya pandhita. Wah, nyatane iki angel tutane. Wah, tanganku kowe.
Ampun kesesya wisang geni mutung arep cepet rampung ana lakon kok wisang geni mutung arep wah rampung basik iki kamengko jam 11 tunjul sepapat wisang geni ngurusi berkat lagune ular tambang. Lagune mandan angel ya. Apa bisa ya rombongannya? Bisa. Rombongannya iki iso, rebana iso. Cara klasik iso, sing ora iso mung bener iki. Kopine mek kelas iki.
Iya. Alhamdulillah. Ayo Pak bisu. Kang bali ora udah. Pelok tak jaluk lagu gugur gunung. Nah, ini menggambarkan tentang sebuah kesemangatan bersama. Lah menika ingkang kadang kala zaman kuno menika sami gegreget menawi saking tangga setunggalan-setunggalipun menika sami sambatan tanpa biaya dalam rangka napa mawon pembangunan gitu nggih. Tembang yang penuh makna ya Tru. Ngono kuwi lho. Wah iki ana masalah. Resolusi Jannah Nahdlatul Ulama ya kangane bener. Penjajah kepret Bali maning. Akhire sida merdeka temenanan moga-moga. Ora mung merdeka negara ini merdeka kabeh rakyat. Allahumma. Allahumma. Walah jan nyawang. Ana pray for siapa? Walah itu jan. Ora ngerti tembung maca pray for. Muga-muga para-para ingkang padha nandhang Sungkawa diudari suntawane dening Gusti Kang Jagat. Allahumma. Allahumma. Lir samawe gandrung samaran katulo kirmanya maye. Kopine tambah maneh padha. Wanitane nambah kopi sak gelas tambah segelas maneh. Aja tambah akeh. Bang. Kang Gareng. Ayo pada kelingan bahwa alam kita jaga. Menanam jangan lupa. Tinggalane wong tua pada dijaga. Semoga sakit nggih. Allahumma. Allahumma. Bang, non. Jaga kita.
dalam rangka apa? Tidak lain supaya mendapatkan adanya ekosistem alam yang bisa dirasakan, tidak berhenti di kita saja tapi di keturunan kita. Yuk. Baik. Mong butahe Bagong. Wah, wis kulino menemoni butahe kulino. Piye tambah sawit dan maneh. Tambah secam. Dan jagat mongop-mongop paning sapu cakeng upin merpapak bang sumiran kenang soroting surya mega lan gunung-gunung yang tetap ini gara-gara di bocap kacamito sampun nggih al ilma kamilhan wajnal adab bakatake kon dadeke ilmu kaya uyah adab kaya glepung saya berilmu saya beradab semakin berilmu semakin berakhlak beda apa pinter suwi langit yen ora jadi tata krama ora nganggo bang wetan surat jangan warso micin mongop-mongop saku cake bukit arso madangi jagat oh Kulaturi saran-saran jenengan serakawan. Kalau ala Nabi Muhammad, kamu hari tidak menjadi sakit. Aida. Salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika anta syamsun anta badrun salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika ya Habibi ya Muhammad ya arus al-khafiqain
Habib salam alaika salawatullah alaika مرحبا من رأى وجهك يسعد مرحبا يا كريم الوالدين مرحبا مرحبا يا نور العين مرحبا مرحبا جد الحسين مرحبا وردنا يوم النشور مرحبا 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 يا نور العين مرحبا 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 يا الحسين مرحبا مرحبا من رأينا العيسى حلا بالسراء إلا إليك والغمام قد أضل الله والملا صلوا عليك مرحبا يا مرحبا يا نور العين مرحبا جد الحسين مرحبا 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 يا مرحبا يا نور العين مرحبا جد الحسين مرحبا مرحبا يا ربي صل وسلم يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وشفينا ونبينا مولانا محمد سيد الاول. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من الاضرار والافات وتقضى بنا بجميع الحاجات وتنزلنا بها من ساعات وترفعنا بها عندك اعلى درجات وبلغنا بها الغايات جل خيرا حيا بعد ذلك. الله نسألك العافية والسلامة وحبنا بالتقوى والاستقامة وعين المسلمة الأدابة في الحال والمؤلف الدعاء. يا الله ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم ارزقنا يا الله خاتم الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Mugi saged kepanggihan malih wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.